Kula niku paling jengkel karo mulakno wong pati. Nggih iki pati nggih. Wong pati niku ana sing telo iku mek dijikuk patine tok, iku kena. Ana sing butuh badheke tok ya eneng, nggo nyiram sawah. Ana sing butuh ampase tok nggo pakan sapi ya eneng. Ana sing butuh godhonge tok ya eneng. Ana sing butuh kulite tok eneng. Ana sing ngolah gatot eneng. Karepmu pokoke sing penting sampean ngakoni nek telo iki gaenane Gusti Allah. Kabeh napa sing ning donya niku ana asale. Pun mboten napa-napa sampean selehno ngono. Aja akeh ngompol. Larutan penyegar iki gawa. Jiko napa parengke Pak Lurah karo Pokari ini digawa. Kula niku paling jengkel sugu Pokari. Rumangsane kiai kurang cairan lho. Ale panas dalam rumangsane kiai ini. Sugu larutan penyegar. Dadi sedaya napa sing teng donya niki ana asal usule. Sing ora ana asal usule niku dadi ora nganggo asal usul niku namung Gusti Allah. Nek ning donya niku kabeh ana asal usule. Mula iman niku maknanipun namung setunggal. Ngakoni sing gawe asal usul niku tok. Sak sampune panjenengan ngakoni sing gawe asal usul sak karepmu lho niku donya. Dadi bar ngoten niku sak karepmu. Contoh Gusti Allah niku gawe telo. Bar Gusti Allah gawe telo sak karepmu. Arep mbok pangan mentah, arep mbok olah dadi kripik, dadi napa lontong, dadi napa sak karepmu. Aisma syi'ta, uripen sak gelemmu bar ngono. Pokoke fa innaka mansurun niku napa stempele Kanjeng Nabi sak gelem. Gusti Allah itu gawe banyu bar ngono sak karepmu. Arep mbok ombe langsung putihan ya monggo, mbok godhog sik ya monggo, campur gula ya monggo, campur kopi ya monggo. Ana sing nekat campur racun tikus ya monggo. Tuh, berarti mula sabare niku sak karepmu. Ngono. Gusti Allah niku gawe klopo bar ngono sak karepmu arep olah dadi nata de koko, dadi santen, dadi sepet, dadi sapu, dadi nggo peper silit ya mong sak karepmu. Soale Gusti Allah gawekno kabeh niku nggo menungsa. Lha niku donya. Mulakno iman niku namung setunggal maknanipun ngakoni napa mawon sing ana ning donya niku gaenane Gusti Allah. Mbok sak karepmu bar ngoten terserah. Mulane ya terserah. Sing gawe rai niku Gusti Allah. Bar ngono terserah sampean arep sampean tambahi ben luwe ireng. Terserah. Pokoke Gusti Allah gawe menungso. Gawe rai. Bar ngono sampean duwe pabrik kosmetik ngantos sugih. Saking sugih sampai dadi konglomerat paling sugih sak napa? Sak sirahan. Bahkan sak pati oleh bar ngono sampean rabi maneh. Bar ngono bojone 7 omahe 12 ora ana wong larang
terserah bar ngono iku urusane menungso padha menungso. Urusane Gusti Allah mung siji tok. Sampean kudu ngakoni iso sugih gawe lipstik, soalnya Gusti Allah gawe nora rai ngono tok. Tuh. Sampean dadi konglomerat sugih niku ning desa gara-gara bangun omah. Sampai akhirnya jeragan omah. Iso nyekolahno anak, iso rabi maneh, iso macem-macem. Niku terserah sampean sak karepmu. Sing penting sampean ojo lali kudu matur nuwun ngakoni Gusti Allah, sebab Gusti Allah gawe watu karo gawe wit ngono tok. Sampeyan iso rabi rono duwe anak pitu pinter kabeh ngene entuk bojo kono ngono wis oleh sampeyan Pak Inggi. Lho misale iki contoh ngono Pak Inggi kan jenise ratek wani. Oleh ora ono wong larang, wong dhuwit ya nyekel. Nek sing ra entuk lali niku mung siji kudu ngakoni iso rabi rono rene niku mung siji sebabe napa Gusti Allah gawekno manuk. Lha kita lah nek rene manuk ati lapo? Lho jadi donya niku kabeh digawe Gusti Allah. Jadi asal usule niku gaenane Allah. Mula iman niku mek ngoten niku tok. Dadi mula wong kok duwe iman iku wis termasuk wong sing bejo bar ngono nglakoni apa ora wis urusan berikutnya. Bar ngono sing manut gitu gelem sembayang ya apik. Ana sing manut mek seminggu pisan tok Jumatan ya wis apik. Ana sing le manut mek setahun pisan riya ya ngono ku ya eneng. Lho kadang ngoten niku. Lho ora apa-apa terserah sampean karepmu. Wis sak pilihanmu dhewe. Bar ngono gelem zakat ya karepmu. Ana sing plus mau zakat elinge mek zakat fitrah tok ya karepmu. Oleh ra ono wong larang. Apa njok ana wong arep gebuki ngono ya ora. Ngono. Poso ngono. Ana sing gelem ya kok kono. Ana sing ora gelem, ana sing ngarep tok karo guri tok tengahe bolong. Ya isih luwung. Ana sing paling elek wulan poso niku wong paling elek niku mung siji tok. Nek poso wis ora poso melu riyaya ngecet omah niku wis wong paling parah niku. Ana sing ngantek lunga haji. Lha mulane awak dhewe sampean ora zakat ya ora ana wong hukum. Ora poso ya ora neng wong hukum. Ora sembayang ya ora neng wong hukum. Ora haji ya ora neng wong hukum. Sebab napa? Niku terserah sak karepmu. Mula kula ora bakal nuturi wong sirahan. Wong sirahan niku wis ngerti ora neng wong bodoh meng dablek enggak. Jadi mulane wong iku asli sakarepmu bar ngono niku pokoke sing penting aja pisan-pisan sampean ora ngakoni nek kabeh donya niki sing gawe niku Gusti Allah. Karepmu mulane wong pati nggih niki pati nggih. Wong pati niku ana sing telo iku mek dijikuk patine tok iku kenek. Ana sing butuh badheke tok ya eneng nggo nyiram sawah. Ana sing butuh ampase tok nggo pakan sapi ya eneng. Ana sing butuh godhonge tok ya eneng. Ana sing butuh kulite tok eneng. Ana sing ngolah gatot eneng. Karepmu pokoke sing penting sampean ngakoni nek telo iki gaenane Gusti Allah. Lha niku iman. Niku iman. Lah mulane sedaya niku ana asal usule. Nah asal usule niku kabeh teke Gusti Allah. Mulane menungso niku aja lali. Mek niku tok.